Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa makna ashhadu anna Muhammadar Rasulullah lan utawi maknane lafat ashhadu anna Muhammadar Rasulullah iku ang ta'lama yen to ngaweruhi sira wa ta'taqida lan ngakake utawa ngiyakinake sira watu setiqo lan ambenerake siro watu mina lan iman siro anna sayyidana ing setuhuni bendoro tawa pemimpin kita pemimpin ingsun wan nabiyina lan nabi ingsun rupane Muhammad ibn Abdillah Muhammad putrane putra jalere Abdillah bin Abdul Muthalib Abdillah putrane putra jalere Abdul Muthalib putra jalere Ibnil Hashimi putra jalere Hashim bin Abdi Manafin Hashim putrone putra jalari Abdi Manaf Al-Quraisi kang bangsa Quraisy. Syahadat Rasul menurut sudut pandang syariat. Nyekseni yakin percaya lek Nabi Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf niku rasul utawa utusane Allah. Di secara hukum syar'i tanpa terkecuali wong golek ngaku Islam kudu yakin kudu percaya lek Nabi Muhammad iku dadi utusane Gusti Allah. Menurut sudut mutasyabihat utawi sudut pandang hati sing dimaksud Muhammad mriki yaiku kabeh wujude makhluk alam semesta termasuk menungso jin bumi langit lan sakpiturute iku kabeh digerakno Allah. Jadi Muhammad bin Abdillah niki contoh menungso sing bagus munggui Allah munggui menungso ya munggui Allah. Tiga karepe niku menungso niku dikongkon ngiblat teng napa sing wis dicontohno Kanjeng Nabi. Nah oleh niru neng Kanjeng Nabi iku yo mboten saged tanpa ilmu amal istiqomah mboten saged. Wonten Kanjeng Nabi piyambak
niku yo bersyariat, yo berhakikat. Contoh apa? Bahwa Kanjeng Nabi ku bersyariat. Secara riwayat Kanjeng Nabi niku ajek oleh ngelakoni sholat 5 waktu, terus rajin sedekah, sloman, terus bijak. Itu menurut sisi zahiriyah. Iku contoh tauladan teko zahiri Kanjeng Nabi. Nah, terus contoh tauladane Kanjeng Nabi secara hati. Katah cerita-cerita nih Kanjeng Nabi niku sing boten masuk di akal. Jadi ini beristiwa masuk sing terkenal ya nang Thaif niku wis sing disrampangi watu, gak ngamuk, malah disepuro, malah didongakno api. Kanjeng Nabi gak bangkel, gak duwe dendam. Terus diidoni warang disambang. Dan ini duduk Kanjeng Nabi ini berhakikat. Apa sih berhakikat niku? Kanjeng Nabi iki atine wis manunggal ning Allah. Dadi penyawange iku mung Allah sing disawang. Dadi oleh ana wong idoni iku sejatine ya Allah sing ngono iku. Lah oleh disrampangi watu, disrampangi sledong iku ya penggawene Allah. Sadar atine. Nah iki duduhno Kanjeng Nabi iki berhakikat. Dadi lek ana sijine kiai to ustad kok ngomong Kanjeng Nabi iku gak berhakikat, ya keliru. Tiru. Nah buktine saiki wis wong-wong sing ngaji syariat tok, gak ngaji tauhid, gak ngaji hakikat. Umpama disalahi wong, muring-muring nawon, muring-muring. Nah, niki bukti bahwasannya dari sisi hakikat pun iku ya butuh guru, butuh bimbingan, ono ilmune sing kudu dipelajari. Ya apa zahiri Kanjeng Nabi, sholati Kanjeng Nabi, ruku'i kaya apa, ngerti? Sujudi kaya apa, lek wudu kaya apa, lek sedekah iku niati ya apa Kanjeng Nabi. Iku wis ditata nang hukum syariat. Cara ni zakat, terus nisopi zakat emas, nisopi zakat mal, zakat perdagangan, pertanian, buah-buahan dan lain sebagainya. Niku wis ditata nang hukum syar'i, syariat. Tapi hukum hakikat hati, nah ini sing gak patut dibahas, gak patut dibahas. Jari ini bahaya, nah, bahaya bahas iku. Iso-iso nggok kufur, nah, zindik jari ini. Nah, justru sing gak berhakikat itu sing kufur, nah. Sholatnya madhep ning sawah, sholat yang jari ini lambene muni ngadhep nang pangeran, tapi kenyataannya ati ini nang pasar. Nah justru sing iki sing kufur marang Allah. Nah hakikat iku menyempurnakan syariat. Di samping rogone rukuk sujud, ati ini tunduk madhep maring Allah. Jadi sempurna baru iso
engkok buai metune kaya memper Nabi Muhammad. Sifate sidik amanah. Iso dipercaya omongane. Iso ditatekno tauladan apa tindak tanduke kebijaksanaane. Lha iki muncul dhewe, engko lek iki wong iki mau, umat iki mau laku lahir batine iku mlaku ning pangeran. Iki muncul dhewe sifat-sifat bijak, sifat-sifat aris iku metu dhewe, sifat kasih sayang itu dhewe. Tapi lek atine iku sik bodho, sangka urusane Allah, sik buta, durung makrifat ning Allah. Sampai kapan pun masih latihan sabar, ora bakal iso sabar. Nanti sabar itu sifatnya Allah. Ya sabur. Tidak ada satu manusia pun yang mempunyai sifat sabar. Sing duwe sifat sabar itu ya sabur. Zakang moho sabar. Ya itu Allah dewe. Mangkane lek wis menungsone ilang sadar atine iku wis makrifat ning Allah, wis nyekseni atine lek obahe penglihatane, pengrungune iki sak temene wek Gusti Allah kabeh. Baru nopo atine niki secara otomatis teraplikasikan oleh sifat-sifat Gusti Allah, welas asih, kasih sayang. Soale menungsone ilang wisan. Dalek menungso iku kepengin cedek nang pangeran, ya ora bakal iso. Wong menungso iku sifate mati. Wong ketipe gak iso kok ati nyedek ning Allah. Baru lek wis kenal Allah, akhire awake rumangsa mati, baru sing disiksani nek kuno Allah. Kabeh sing berkehendak, melihat, mendengar. Akhire atine bersih sangka sak liyane Allah, bersih dhewe, Pak. Gak usah sampean berseni. Lek sampean wis ajek oleh zikir sirul asrar. Apa zikir sirul asrar? Zikir makrifat. Zikir makrifatullah. Jadi sapa sing wis melaku zikir sirul asrar iku mau, ciri-cirine pasti sing biasa ngamukan malah berkurang. Sing biasa iku atine sering gelambiar rono-rono malah berkurang, malah luwih akeh, luwih fokus ilingi maring Allah. Niku ciri-ciri ini zikir sirul asrar niku mulai melebu. Ngeroso kula njenengan. Pasti berubah sing biasane nyubukan kagelem wis. Sing biasane iku bangkelan, wis ilang sedikit demi sedikit ilang. Walaupun butuh proses dhisik, Pak. Ndak moro-moro ilang lenyap pun gak. Wong jenenge bangkelan niku wis tertanam pirang-pirangane taun. Nah, dadi moro wis ngaji hakikat, ngaji tauhid, kuwi njaluk ilang langsung ya gak iso. Ganti di ilange. Wong ngamuk eling. Aduh, iya ya Allah. Nah, urung gak ngamuk. Lah ngono dhisik prosesi. Tontong go becut tadang kate mujud di anake iling pangeran isin akhire didele becute ngono. Pasti wonten perubahan lek sirul asrar niku pun melampah nang rasane jenengan. Ono pengajian ngolok ngaji pirang-pirang tahun kok tambah ngerasani nang koncone nang tonggone, tambah buang kelah nang koncone nang tonggone. Lah iki ngaji capo opo ya?
ngaji ini ngaji jam opo. Kudune nek tambah ngaji niku tambah waras atine. Karena opo sing disampaikno iku tidak bersentuhan dengan hati, tidak bersentuhan langsung dengan Zatullah, akhirnya gak ngefek pak. Masih entek 10 kitab kandel-kandel gak ngefek belas, pancet hati ini kaku, pancet dendaman, pancet. Tapi masih ngaji arti ini syahadat to lek dijelas non nyelundrung pengaplikasiannya dipraktek no pisan, Allah ditunung no pisan, yo mancep ojo kok sakulan seminggu lek sampean lakoni iku wis langsung ono perubahan baik niku zahir maupun batine kula njenengan. Nah niku lek masalah mlebu ndake niku urusane Allah, sing penting sampean belajar, tugasnya belajar, iso gak iso iku dudu urusane sampean. Makrifat gak makrifat iku dudu urusane menungso. Gak usah kepingin makrifat, gak usah kepingin opo-opo. Ya wis sirul asor iku wis jalakne terus. Engko ora ruru dhewe sampean. Sing biasa tahun wingi ngene, tahun mari ngono teko. Perubahane pasti aduh. Teko tahun wingi sing durung ngaji tauhid, terus tahun saiki wis ngaji tauhid, satu tahun yang lalu mulai ngaji tauhid, tahun sing saiki pasti ada perubahan, baik itu teko rasane ati maupun kebiasaan zahiriyah iki mulai nampak. Zahire sing biasane kemproh malih bersihan, zahire sing biasane iku senengane iku kelompok-kelompok sing marai lali ning Allah, ngelumpuke malih digawe zikir ning Allah. Gak apa-apa sampean ngelumpuk-ngelumpuk di warung kopi, gak apa-apa, mumpodo makhluke Allah. Sekak ya nih, dolanan remi tapi gak oleh judi. Nah, syariate ngamuk. Ya skala jepitan kuping gak apa-apa. Saya main dolanan remi. Nah, sing penting gak judi. Nah, kalah jepit kupinge. Nah, jadi melek. Nah, iku dimanfaatno zikir sirul asror. Ngono lah. Apa ya iso mayit main remi lah kan ngono lah. Lek gak ono Allah sing ngelimputi ndek kono lho, padha mawon, Pak. Tapi cara syariat dolanan remi ku makruh. Ngono sing haram iku judine, lek duwian iku haram. Secara syariat, tapi lek dolanan tok, gak duwian, gak judi, iku makruh. Ngono lah. Tapi lek sampean gawe zikir sirul asror mare bagus iku. Ngono lah. Timbangane sing nang masjid tapi lali nang Gusti Allah. Ya dudu kula menging sampean nang masjid lho, Pak. Ndak. Maksudnya ngene lah perbandingane. Luwih api endi mung kuwi Allah. Wong nang masjid lali ning Allah. Wong ana ning gerdu api atine zikir iling marang Allah. Ya luwih api ning gerdu. Ngene lah. Lek iso ya nang masjid ya ilingo kan ngoten ah. Lah ngono. Dudu kok kula niku nglarang sampean nang masjid ndak. Maksudku iku ndak ngono. Mungguwe Allah, sing luwih dicintai Allah iku luwih Allah iku luwih cinta wong sing ngono ning gerdu tapi iling terus ning Zatullah mau. Timbangane wong nang masjid gak tau eling, iki luwih dicintai sing ning gerdu iku mang ning Allah. Ngono lah. Tapi bukan berarti sampean kudu ning gerdu, ngono lah. Ya gak, ya tetep nang masjid cuma artine ya iling, iling. Oh. Ngoten maksude.
iku kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah ila jami'il khalqi marang sekabehane makhluk. Kabehane makhluk iku yo kuwabe, Pak. Tanpa terkecuali, kaya iku watu, manungsa. Wah, makhluk watu yo makhluk makhluk. Kabeh. Ulida den lahirake. Ulida den lahirake. Sapa Nabi Muhammad di Makkah ing dalam Mekah. Abu Isalan dan utus sapa Nabi Muhammad biha ing dalam Mekah wahajaro lan pindah sapa Nabi ilal Madinah di marang Madinah. Niki nggawa hakikate yo. Mekah iku roh, Madinah iku Muhammad. Dadi apa sing dilakoni atine Kanjeng Nabi iki sumrambah marang rogone. Nanten. Dadi kebiasaane ilinge Kanjeng Nabi maring Allah. Iki sampai nyembret nang zahire. Nanten. Saking ulas asihe manunggali maring Allah sehingga atine iku welas asih, duwe sifat welas asih, akhire sampai dizahirno sifat welas asih iku marang kabeh makhluk. Sudut pandang syariat ya Madinah, Madinah kota Madinah, Pak. Mekah ya kota Mekah. Cuma secara sudut pandang hakikat atau sudut pandang tauhid hati sing diarani Mekah iku ya iku mang roh, Madinah iku papane hijrah, rogone. Ngono, rogone. Watu finalan den pendem sopo Kanjeng Nabi biya ing dalem Madinah. Wa annahu lan sedurunge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sadikun bener ijami ima ing dalem sekabeh barang akhbaro kang aweh cerita sapa Nabi Muhammad bihi kelawan ma. Fa min zalika monggo iku setengah saking mengkuru-mengkuru cerita azabil qabri utawa siksa kubur. Wa na'imuhu lan nikmat kubur wa su'ulul malakaini lan pitakoni malaikat luru mungkarin iku malaikat mungkar wa nakirin lan malaikat nakir. Islam kudu yakin kudu percaya lek ana siksa kubur wa na'imu su'ul. Nah ini gitu hakikati pisan sing diarani kubur itu apa sih? Nah sing diarani kuburan secara syariat ya kuburan iku, Pak, sing ana wingi ne, ana sembujone iku. Nek secara hakikat kuburan iki ya raga iki. Roh iki kependem raga, ngerti? Nah, sak temen ni roh iki sing beraktivitas, ngerti? Tapi roh iki kependem raga. Ngerti? Lek semoso ndek dunyo iki roh iki gak iso, jasad iki gak iso kerjasama ambek roh. Maksudnya gak iso ngetutno lakune roh. Mongko kesiksa batine wong iki. Mangane ngamukan, dendaman, kesiksa, Pak. Kesiksa. Soalnya apa? Apa sih kok gendam? Kok dendam? Kok ngamuk? Gak nerimo nang takdiri mang. Ini lah. Bedanya di sini ditabrak no kancane. Ngamu muring-muring. Ya. Wih, soal ini kena sepeda. Gak kena. Gak entos saya. Mbak sepeda tapi yang berang tahun gak percaya lek iku aku sing nabrak no Gusti Allah. Oh iku nek Gusti Allah dewe ditabrak no dewe lah sak karepe ra ngono lah. Akhir gak pegel atine lek wis sadar ning Allah.
Dene gak urut, diurut nih, dipeteli situ-situ. Ketemu, opo kok bangkel, gak nerimo nang takdir Allah. Cara kasarane ngene. Moro eda motor ditubrukno ning Allah. Duar. Jenengan niku ya Allah. Ono apa sih pada kula kok di rusak-rusak. Lah, padha mbek ngono, Pak. Sange ndak ngomong ngono ngene lho. Paham ya? Terus mari ngono sing tani ya ngono nandur-nandur. Terus mau dibilang kerno ning Allah. Kerno gak nyawang Allah, muring-muring. Ajare awak mak mermah no pipin juga tunggu kono mes yo tak tunggu kono sing api kau sih si pelangker kici ya yang kere mana nah lalu ngusir Allah iku saya secara gak sadar saman bodong ini ya Allah kok iso sih sampean nih nanduru sapi api mes yo tak tunggu kono sing api kok iso saman pelangker no iya apa sih karpe saman bodong bi omong ngunu ah wong bangkel iku sayangnya gak ngomong ngunu cara diterjemah no iku kaya ngunu lah la, umpama sampean iku iman ning Allah nyoto-nyoto iman gak kira protes nang Allah lha jane sing gawe omah yo Allah sing gawe bibitku yo Allah sing nentokno mati uripe tanduran iku yo Allah dhewe lha iki dipelengkeri ning Allah ya wis awake nek-neke dhewe lho. Akhirnya hati ini pancet adem gak ada siksa ngerti lah akhirnya jasati rogone ya pancet stabil detak jantungnya ya tetep normal lalu itu gak nerimo emang detak jantungnya ya sece munggah weh yang biasa deg deg malih deg emang tinggung lah mau bangkel ya. Nah, akhirnya gak stabil. Nah, akhirnya pengaruh nang saraf-saraf organ tubuh. Wong biasa gede iku netese iku lantur, moro nyeprot ngono. Yo kaget selangi. Akhirnya ono sing putus saraf, ya kan ngono. Lah, percaya gak percaya prosesnya ngono, Pak. Kanti iso tenang. Lek durung ngaji ya, kayak kepingin ruh lo paling dikek wiritan sampean. Yai, lo sumpek yai, rezeki cepet. Wis iki le wacane. Paling nek ngono tok, sampean waca gak tambah lancar rezeki ini tambah dipethuki gondur, gondur ruwo. Waduh tambah stres sampean. Ya. Allah, itu banyak terjadi, Pak, ngoten niku. Lek kudune artine iki rak dipeteli. Kudune makrifat dhisik roh atine ngene iki kudu dipek teko kene dituthuki kan didik ngono dibimbingi kaya ngene carane kan didik akhire golek wis iso memahami wis kenal ning Allah pisan mlayu dhewe wis ngono wis didul enek pisan sedih masuk kubri rokok iki sejati ini nah roh ini urip ini pangeran ini mau kesiksa nah kesiksa kuburi jasati ini malah kesiksa nah masih di lek sampe nonton ini ono di kuburan kuno ya suwe pak ya saiki iki wis sampe ono di jero kubur urip iki maksudnya Allah Iman. Makanya lek selama di dunia iki mang wis atine ku waras bersih sangka sifat-sifat sing gak dirido ya Allah. Lho, matine ya husnul khotimah, ya tenang oleh iling ning Allah dalam keadaan berangkat iku mang metune urip iku mang ya lenah, Pak. Ya indah, ngono. Lek wene dunya iki kelunto-lunto. Ya gak iso, Pak. Atene matine husnul khotimah ya gak iso. Wong kesiksa terus wisan iku ngelambangno wisan.
kesiksa terus. Wa na'imuhu lan nikmat kubur, nikmat kubur ketika atine kuwi makrifat marang uripe, rasane kuwi manunggal marang Gustine, moro kenik moko kenikmatan sing dirasakno. Dunia iki indah. Urip iki indah. Soale apa wis lepas saka belenggu hawa nafsu. Su'alu malakaini lan pitakone malaikat loro. Sampeyan lek wis zikir sirul asror istiqomah istiqomah. Arti iki kaya rono bingung, Pak. Nah, rono bingung. Padang kabeh, ngene lho. Sedekah ya sedekah, gak ono pitakon-pitakon gak ono. Lek biyen lae sedekah iku ono pitakonan dhisik nek ngono-ngono omong-omongan dhisik disituke ngomong wis kaya 300 situke ngomong kok kaya nek 100 ae niku lho takon-takonan sih ya niku sih ala nek nafsu sih ya. Titik ana 100 ngono itu e. Apane ku ning jero ngono. Nafsune. Apa ono wis 50 wis. Ya wis 150 wis. Baru situ e ngomong maneh. Kakean le 50 ae. Salaban tenan. Sing critane iki salaban niku sing salaban niku critane niku zamane Rasulullah iku wong sing mau warat, Pak, warat dhewe. Klambine ku mek situk gantian mek bojone lek sembahyang. Dadi lek sing lanang nang masjid jamaah, mulai langsung dicoplok. Digawe sing wedok gawe sembahyang. Ngono. Iku salah, Pak. Terus maring ngono. Nang Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kula dengan dunga akan gak ada wedus. Sane anu kula ada harta dan mestumbas rasukan kersane mboten kandosan kadate istri lek salat ya wis dungakno kene dhewe wedhus edo ora dilakekno rono manak-manak sampe ewon Pak wedhus e wae Jumatan gak ketok ditakokno nek nang bisa labah aku wedhus ya tapi gak mule wae Jumatan gak mule repot nang wedhus e. Baru mari Jumatan diparani nang Kanjeng Nabi. Bah, salah bah. Nggih Kanjeng Nabi. Wudu semua akeh, Bah. Lah mek Jumatan gak ketok nang ndi, repot Kanjeng Nabi. Wudu kula sing situnggal niku coplok lho. Dadi kula mboten sah Jumatan lho. Oh, ngono. Wis jakat wis mbok jakati, Bah. Jakat niku nopo Kanjeng Nabi? Ya iku sedekah ono, ngono. Terus iku dosa mene iki jakane sak mene. Oh ngoten nggih kan ya nang dilaksanakno. Ana. Iki. Awon bele Pak wedhus iki. Wis diomongi Kanjeng Nabi sing sehat, sing lemu, sing poel. Mari ngono. Kanjeng Nabi kundur. Golek wis wedhus sing kirane lemu sing wedok ngetutno ae iki wis iki papat iki dibeleh kae mangan-manganan wis kabeh kae jakaten jakatan jakati ternak ya awak dhewe oh maneman masih ku lemu akhire tak sido oleh sing kuru waru nemu rodok kuru iki wis sik iki kuru iki dek oh iku sik iso lemu wae sih aduh akhire dicit di plan wasu wa di plan wedhus ae wa
lho iku lho dunyo iku gak iso ngelmoni lek sampean sik ditumpaki nafsu gak iso nyetir dunyo sampai kapanpun diwalik-walik sama nang takdiri Allah dikebal-balan nang sayembarai Allah iso ndak iso kudu makrifat cuma ndak usah kepengin makrifat kuncine zikir Sirul Asr iku dalano terus sampai mati wis iku sampean kok ngerti dhewe dituduhno dhewe ning Allah bahkan matine sampean dinone tanggale jame iku dituduhno ning Allah. Lek zikir Sirul Asr iku sampean tekuni kanthi istiqomah setiap detik dan saat. Mulane jangan biyen ana nggo pacul dhewe, diduduk dhewe. Ada apa ada turu. Isuk mati ya kan yang mentem wis, nggo jeblangan dhewe. Wonten ceritane lho biasane. Ala sing bangkelan niku muring-muringan tok ya gak ketok Pak nang tanggal watine sedang ngerasa enak ya. Mungkarin malaikat mungkar wanakirin dan nakir mungkar nakir alah sing wis lulus gak hita takon nih gak usah ditakoni percuma wis ngerti walah disantak gua wal ba'su lan tangine menungso saking kubur tangine menungso saking kubur wal hasru lan kumpule menungso wal kiamat lan dino kiamat wal hisab lan dinane penelitian amal sawa bulan ganjaran. Sebetulnya wabah ini sudah terjadi saat ini. Sudah terjadi saat ini. Gak usah ngenteni besok. Lek menurut hukum syariat memang besok gak apa-apa. Gak apa-apa ngaran besok gak apa-apa. Memang secara tulisane hukum syariah iki kaya ngono. Ya wis, ngono gak masalah. Nah, cuma lek sampean ngenteni besok mesti gampangno ngono lho. Lek gak dibukakno hakikate lek alam kubur ya wis saiki iki. Sing nentokno ya dewi-dewi. Kate sampean gawe ya apa kuburi sampean niku mang. Ngono lho. Diarani Riyadul Jannah. Rogone kuwi seneng sedekah. Seneng berbuat bagus. Iku jenenge Riyadul Jannah. Nyeneng no wong liya, sering akeh oleh gawe bebungah marang liya. Bantu marang liya. Iku sing diarani Riyadul Jannah. Tang ono pondok pesantren Riyadul Jannah. Ya wis dijenengi tok nang jenenge karo-karepe. Wis gak apa-apa. Wis anune dewi-dewi lah. Pembagiane wis dewi. Iku wis didum ning Allah, Pak. Mangane guys, kula njenengan ngeten iki ngaji bareng-bareng ambek Gusti Allah. Menawa-menawa ya menawa-menawa dipilih ning Allah. Tapi paling tidak lek wis paham dununge Allah iku sing ndi pasti makrifatne Allah. Iku wis bagian saka makrifat, Pak. Wong kok wis paham Allah iku sing ndi saktemene, sadar kelawan atine, iku diarani wis kegolong wong ahli makrifat. Wong ahli makrifat niku mesti gak tau protes ning Allah. Rabi berang-berang tahun gak dikai anak lemahnya ini bisa gak dikerasa no sih anak ya apa iki saya turun di anak ini lah ini bisa diatur kape nih Allah wadah ngono iki itu anak tapi
kak Jawa, akhirnya dikuat daripada keresek sampai TV-TV ya tenan. Dia sing dak duwe anak opo duwe anak, sing duwe anak dikuat. Lah ngene iku opo yo menungsone sing laku yo duduk ah. Ngono lah. Duduk. Apa Allah kok gawe ngono? Ngetes makrifate sak pira? Sik ketok nang aku ah. Sik ngarani aku apa ngarani sak liyane aku sing uripi ngerakno iki. Ya wis kabeh alur nang aku berarti. Lek sampean nguasno pelakune sing gua bayi iku. Apa sing timbul? Mangkel ya. Mangkel. Umpomo ketok keploki ya. Weruh nang ibuke sing kuwa-kuwa, parane keploki. Nah iku lek sampean nyawang zahire. Tapi lek sampean nyawang roh sing di jerone wong kumang. Apa bayi kok dikuwak? Lah wis kersane Allah ngono nang kene koyo apa? Nah. Akhire atine gak bakel. Pancet tenang. Lho niku lho, Pak. Iku sampean otak-atik ngene lho. Beneran ndak wong iku lek nyawang dohir efeke iku ndelurung, lek nyawang roh efeke malih eling Gusti Allah. Bener apa ndak? Praktekno. Ngono lho. Praktekno di setiap detik kehidupan iki praktekno. Ngono. Praktek sampai nyoto, sampai yakin nang sampean niku sampai nitik atine. Masih titik bak itu kan atine wis nitik nang situk iku tok. Enak-enak turu murtof war buang. Allah. Sopo sing atine iso obah ngantemi kasih bot ngantemi anu kan ngantemi genteng, mlorotno genteng sopo? Sing iso obah iku lho sopo? Ya mek Allah. Lah iki jenenge wong sing atine wis nitik. Padahal wis ono pinggir tawabrak, tawar putul sikile. Ketok nang aku arek iki ya. Ngono lho pangeran niku. Lho, ditubruk nang Allah. Lho berarti ru ning Allah. Lho iku kok diungkano muane derajate. Kan opo wae guyon asine ning dunya iku. Sampeyan iku bisa ngetutno nang lakune urip iki. Nek sampeyan wis kenal nang urip, bisa ngetutno lakune urip, mongko pertama nang riyadul jannah. Iku ngenteni sampeyan. Sampeyan pasti atine iku bunga terus indah, terus sejuk, adem. Iku pasti. Sare atok ga iso sampe kapanpun nek wong iku mangkak gelem munggah ning tauhid hakikat menuju marifat sampe kapanpun gak kira iso ketemu nang riyadul jannah ketemu nang surga anane yo muring-muring klono kancane ngono. Rokokmu kurang jejet, urusan yang ngono aja yang dibahas. Gak pernah hati nego lali dengan Allah, ketun itu gak pernah. Lu mau soalnya wes stop mana? Nah, sedangkan orang-orang yang sudah mengkaji ilmu tauhid hakikat menuju marifat, lali nih hati nining Allah, iki tadi suatu kesalahan besar, ketun. Gak ngerasa no ngelok no makhluk, wong makhluk gak no sing salah. Lek wong wis atine ku nitik iman ning Allah, pasti sifatnya rahmatan lil alamin. Lek ono kiai siji mek kiai siji niku tu fitnah-fitnahan, iki wis gambarno golongane duduk umat Kanjeng Nabi. Potongane tok wae. Potongane tok kaya umat Kanjeng Nabi. Padahal mesine tuh duduk.
Allah. Lek wong awam maklum, lho kiai foto kiai ini sampe ono sing kadang yo fitnah-fitnahan, teror-teroran ngene. Ya sing ngene iku lah, lek dibalek nemene ning Allah ya bisa diwarai Allah wis ngono. Makanya sampean kudu iso ngelenyapno sekabehane perkara sakliyane Allah. La ilaha illallah. Iso ngosongno isine la ilaha. Terus maru diinjekno illallah. La ilaha iku sakliyane Allah wis. Wape mbu watu, mbu sepeda motor, mbu montor, mbu tegal, mbu sawah iku kudu ilang. Bersih teko njero atine sampean. Kudu ono Allah tok nek ngono sing manggon. Nah, cara nih, iku mang nyawang Allah, wano sawah, kiyo sawah, gusti Allah sing gawe lemah, kiyo gusti Allah. Nah, iki bukue rogo, datai, nek surate, nek iki, iku mek buku rogo pak. Nek dijukuk nang Allah, karena nyuntuk banyu segoro, amblas entek we surat-surate. Nah, iro weni. Iku mek formalitas jasa pai. Nah, sampeyan nek nafakuri segoro langit iku gak kober sampeyan wis bahas wong gak kober. Sing dicoko sirul asrori siku iku tok wae Pak. Sampeyan wis mari paean. Wis kari nutupno lakune iku wis. Iku sampeyan gonjeli terus sampe sampe sampeyan lenyap, lenyap. Sirul asor itu sadar hati ini, iki sing urip iki Allah, sing ketok iki ya Allah, sing dirasai Allah, sing nyuwara iki Allah, sing pikir ya Allah. Menungso ini hilang. Sampeyan wis gak rumangsa dadi menungso. Sing rasane sampeyan wis nyoto nek ngono keakuane Allah. Maksudnya duduk ngaku dadi pangeran ndak. Sampeyan wono sapi eling urip jerone sapi ngene lho maksud e Pak. Sampeyan wono wedok ketok urip jerone wong wedok. Sampeyan wono anak ketok urip sing dik jerone anak iku sing dimaksud la ilaha illallah. Nah ni wong sing wis paham ngono iku maca sepisan padha ambek maca ping sak jutae wong sing gak paham. Lha makanya Mbak Khalil biyen niku mek nulis la ilaha illallah ditimbang ambek sapi timbangan yang kejelokan tulisan niku mang padahal yo mek kertas ambek sapi sik abotan kertas iku ngono. Nah iki sebetulnya isyarah ae pembelajaran iku lho wong lek wis makrifatullah cukup ngucap sepisan iku wis horek sak dunyo niki Pak. Nah semua yang guyu-guyu wae lenyap kabeh saliyane Allah sing ana mung Allah. Bil qadari wa kutub wa rasulihi itu di mana wal kiamatu lan dino kiamat wal hisabu lan dino pelandratan amal wal sawabu lan ganjaran wal iqobu lan sikso. Ganjaran niku kebungane ati Pak. Niki lek diterjemahno pisan wis sing rupane ganjaran niku ketenangane ati. Ati sik wong sing kancane ku bingung awake gak bingung krana nyawang pangerane iki sing diarani ganjaran. Duduk ganjaran sing rupane ku pirang jomplangan ngono duduk. Kebungane ati sangka selamat sangka penjajahane hawa nafsu. Kancane padha nyambut gawe, ngongkek-ngongkek sembarang kalir kepingine duwe motor. Sampeyan tenang. Allah wis wong kabeh iku wis dirata Allah. Wis nyambut gawe ana kareni ya ditukokno motor, ya ditukokno sawah. Ngono gak iso tuku ya gak apa-apa wong kabeh ne Allah sing ngersakno ya lho
niki lho sing diarani ganjaran. Tapi jarang ngoten niku. Soale mayoritas doktrine iku mek syariat tok. Dohire tok sing dicontok, dohire Kanjeng Nabi, batine Kanjeng Nabi gak tau dibuka. Gak tau dikei contoh, gak tau dipelajarno. Wal mizanulan timbangan, wan narulan neroko, wasyurotulan uwat. Neroko iku ya lek wong bangkel iku rasane apa? Panas. Ya wis iku neroko. Kualiane neroko mesti wong iku sifate tenang. Akhire rasane adem. Makane cari Gus Dur rumangsa aman. Soale apa? Atine wis nyakseni kabeh iku wis dinaktir saka Pangeran. Ya ngono. Nah. Wis gak ndek tujuan apa-apa ning dunya iki. Sak liyane bersama Allah tok iku wis. Dene. Al khilatulan wasaf wasiratulan uwat wasiratul mustaqim wat iku dalan pak dalan sing iso nuju maring ridhone Allah ma'rifatullah atini akhire iku mang diarani dalan carane kenceng gak neko-neko gak nge proposal gak nge opo wis buah wis ora kuwi wis sak mlakune Al-khawdulan teloko wa syafa'atulan syafa'at. Lha saiki mbayar tuh jane apa wong kepengin kenal Gusti Allah. Sampeyan jualan tok lho engko yo kenal Pak. Pokoke ono sing apa? Sing mejangi apa mursyide iku wong sing wis wusul maring Allah. Pasti kenal sampeyan. Jualan tok wis. Ya sing go bondo dhewe ngono. Ono be rokokan be kopi wis cukup wis. Ga usah urunan juta-jutaan ono urut tuku motor Fortuner. Lha terus fungsine opo lek gak iso nyetak generasi makrifatullah. Jadi bagus akhlake ya, zahir memang bagus dititik cuma akhlak batine. Akhirnya mulai teko pondok ndak tambah dadi adem-ademi masyarakat, kadang tambah dadi kisruni masyarakat. Gak lama ilmu nih mokol, gak kelem dilakoni. Ngoyo ayo urunan, didi rapat, didi gawe pertemuan, gawe acara ini, buyar gawe acara mana yang ngunu penggawean nih. Kapan juhute ning Allah? Jung-jungnya katanya jago peting tinggi ya lah istampuh ada karu-karuan ya yang ngunung-ngunung itu yuk kawin itu si Allah dibalik namanya pak nanti gak sampai lor hati tau nyer-nyer namanya kok sama Dewi paham kok sama paham meru-nyer-nyer namanya terus sekarang guyung-guyung Dewi sama nah kusti Allah ya apa dagel ya kok Allah indah, Allah itu indah. Tidak, isiku mau. Kau saya ingin sedih, kayak no, kau isi diulur no, kau jagung no, enak pak. Marifat itu kau iso ya. Kau dulaku dewi-dewi ya. Lalu memek, dua puluh ini aku marifat kak. Nah, bodoh-bodoh belajar. Be, iso di seterak no, no enak, kau iso. Nah, cuma, me iso nggak kayak resep-resep, karena duduk ngedalan mek ngoten tok. Terserah nutuk ndak e terserah Allah dewi. Sampeyan gelem mlaku ndak. Ting dalane wis duduno, tekokane iku pertelon ngiri, ponganan duduno wisan. Engko panggonane ndek kono jenenge iki ya wis diduduno. Kari sampeyan gelem mlaku rono apa ndak. Ngono tok.
wa syafa'a wal khaudulan telaga wa syafa'atulan syafa'at wal jannatulan swarga wal khuludulan langgeng wa ru'yatullahi lan ningali maring Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa suci Allah wa ta'ala wa lur Allah fil jannati ing dalem swarga wong sing wis ketemu Allah wis iso nyawang Allah iku langgeng ana ning swarga maksude langgeng ana ning swarga atine mboten bakal kebujuk mali maring saliyane Allah wa antu minalan yen to iman sira bil malaikati kelan para malaikati Allah malaikati lain kelan para malaikati Allah wa rasuli lan utusane Allah wa kutubi lan pira-pira kitabe Allah wa bil qadari lan kelan pesten khairi bagus-baguse pesten wa syarri lan ala-alane pesten minallah taala hali tetep saking Allah taala lan iki ya kitabe iki iki sesuai ya dewi-dewi jana weh sing ngarani lek elek sangka awake dewi lek apik sangka Allah ya jarne ndak apa kalau emang sudah keyakinane kaya ngono ya monggo nah. Tapi ndek ini kitabe sulam taufik khairihi wa syarihi minallahi ta'ala perkara elek apik takdir elek takdir apik iku kabeh tekani sangka Allah napa krana sing iso nyiptakno takdir elek api yo mek sing urip situ iku ngono lho otomatis lek sampean iso berbuat elek otomatis sampean ngaku duwe sifat urip berarti ana urip sak liyane Allah sing rupane menungso iku mang ngono lho Pak lha akhire engko iki pangerane mali lho loro gak siji malian ngono lho. Nah, ini lah elek ciri. Ini kan saat diceritakan ini lah amali Allah nompo catatan sama tangan kiri kan kan lah. Nah ni, lah sing amali bagus, iku lah nompo kitabe catatan ini di tangan tangan kan kan lah. Sebetulnya isyarah kan lah. Apa Gusti Allah sing gawe elek ya Gusti Allah sing gawe api ya Gusti Allah. Kanan kiri mang. Apa Gusti Allah kok gawe elek? Lah kula leke ngenten iki lek kono tangan kiri apa ya sing kelmik ya apa carane? Tangane tangan tok ngono. Ning kelmik ambek nyekel kitab ya apa carane? Nah, dadi iku isyarat apa? Apa Gusti Allah kok gawe elek? Elek iku minangka motivasi kanggo sing apik supaya tetap semangat menuju kesempurnaan. Sebagai apa? Keseimbangan, Pak. Nek apik kabeh Gusti Allah gak gawe elek, sembrono sing wis laku apik. Karena apa? Karena ujiane. Akhire diciptakno elek ning Allah kanggo penyeimbang sing wis apik iki cek gak sembrono cek terus waspada. Nduk, apa yo elek iki elek? Yo gak. Wong elek iki yo mbantu nang sing apik iki mang kanggo ngejokno kebagusan iki mang. Kanan kiri ya lek tangan. Kanan kiri. Elek ya apik ana to lek arani. Iki kabeh iki ya Allah sing nglakokno lho kabeh iki. Berarti sing salah paham ini, berarti elek yo nyenuk yo yo. Ini aku jauh ya, ini aku tak nyenuk. Ini keliru, mama ini keliru. Saya gerak no kuwabeku Allah. Lihat duduk Allah kepingin lu. Lihat lu komen. Lu kok isu Allah ya? Lihat saya ngurip mesi itu iku ya. Apa ya no? Makhluk si dia yang isu apa? Gak no. Kecuali Allah itu gerak no kan no.
Dalam sih iku ditakdir ngono nyenok ngono ya apa? Ya wis aneh. Iku wis ditakdir wis ngono iki. Ini, iki lakone ngene. Kan ngono wis hidup ning Allah. Iki lakone ngene. Lelek sing wis dilaku koyo sampean kate nyenok ya keliru, Pak. Ngono lho. Keliru wong sampean wis dikai ilmu, wis dikai makrifat ning Allah. Lah, ngono. Lah sing gak ero sing durung makrifat lakumu ya dilakokno ngono ning Allah. Ya wis. Kanggo ngetes sampean nyawang Allah ta, ero ta nang aku ndek kono. Lelek sampean nyawang makhluke, poh nyenuk. Ngono. Kuwis. Male benci sampean. Berarti sampean duwe keyakinan lek iku mang elek. Terus mari ngono, iku dudu kaenane Allah. Ngono. Gusti, sampean iki nak dina di wong nyenuk ngene iki ya opo sih? Ya padha mikon ngono, Pak. Ngono lho. Tapi ngomong ngono sayange ndak ngomong ngono. Dibu, mau pegel ya, pegel iku ndudono, gak nerimo lek Gusti Allah gawe lakon sing koyo ngono gak nerimo. Ra apa jare dalangi ya, jare dalangi lah bae sak karepku ah. Mbok tak walik wayange mbok tak uncal-uncal. Lah sak karepku lho wong aku sing dalangi. Wa annahu lan setune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku khotimun nabiyina dadi pungkasane para nabi kabeh. Wa sayyidu walati adam lan dadi pemimpine tuladhane anak putrane Adam. Ajma'ina sekabehane. Dadi contoh kiblat iku mau. Dadi kudu belajar wa zahir batine Kanjeng Nabi kudu sampean pelajari. Lek sampean kepingin utawa apa duwe keinginan dadi umat Kanjeng Nabi kan ana dadi wong Islam sing temenan. Allah wis iki mawon sing saged kula aturaken kira laku kula nyuwun ngapunten kula akhiri wallahu taala alam fi sawabi siril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.